Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Kajian usulul fiqhi menggunakan kitab As-Sullam yang disusun oleh Ustadz Abdul Hamid Hakim, di mana dia memiliki 3 kitab. Juz 1 dinamai dengan Al-Mabadi'ul Fiqhiyah, juz 2 dinamakan As-Sullam. Kita sudah sampai pada halaman 56. Al-mabhasus sadisa asyara, utai pembahasan ke-6, iku fil ijtihadi wal ittiba'i wat taqlidi. Ing dalam ijtihad, ittiba' lan taklid. Fihina iku ing dalam ijtihad, ittiba' taklid, masailu utai ana pira-pira masalah. Al-masalah ula, utai permasalahan pertama iku fi haddil ijtihad, dalam definisi ijtihad. Al-ijtihadu utawi ijtihad, huwa ya ijtihad iku istifraghul wus'ai, menghabiskan segala kemampuan, fi naili hukmin syar'iyyin, dalam memperoleh hukum syar'i, bitariqil istinbati, dengan jalur memetik minal kitabi was sunnati, sang Al-Qur'an dan hadis. Al-mujtahidu utawi sing diarani mujtahid, huwa ya mujtahid iku al-faqihu, wong sing pinter fikih, al-mustafrihu, kang mencurahkan liwusihi maring kemampuane al-faqih, litahsili dhannin, kanggo ngasilake dugaan, fi hukmin syar'iyyin, kelawan hukum syar'i, bitariqil istinbati, kelawan jalur memetik hukum, min huma, sang alkitab was sunnah. Kalau di definisi ijtihad pada kitab-kitab usul fikih pada umumnya, bitariqil istinbat minal adillati syar'iyyah, dari dalil-dalil syar'i. Baik dalil syar'i itu diambil langsung dari kitab sunnah, Al-Quran hadis, maupun secara indirectly lewat qiyas. Kemudian nanti juga ada permasalahan-permasalahan yang muncul, adilah-adilah yang lain, apakah itu istihsan, apakah itu masalih mursalah, apa itu syar'u man qablana, dan seterusnya. Kitab ini terlampau ringkas. Jadi yang lengkap ya seperti yang kita kemarin baca di dalam kitab apa? Al-Wajiz, itu yang komplit. Kalau ini definisinya bisa definisi mempermudah permasalahan gitu aja. Gawe mempermudah permasalahan. Sebetulnya kan kemudian dari dalil-dalil syar'i kan macam-macam itu. Baik langsung dari Quran dan hadis secara direct, ada indirectly, yaitu lewat adilah-adilah yang lain. Jadi setelah kamu baca Al-Wajiz jadi tahu kitab ini menjadi tidak lengkap. Makanya kenapa di samping kitab kayak gini saya baca, Al-Wajiz juga dibaca, ben kena kanggo perbandingan. Ini tidak lengkap. Ada yang direct, ada indirect. Yang indirectnya tidak tercakup di sini.
memetik dari Quran hadis tak, itu tidak cukup. Dan indirectly, tidak secara langsung, yaitu lewat qiyas, bahkan sebagian lewat istihsan, maslahah mursalah, termasuk syar'u man qablana, itu secara tidak langsung mengambil dari Quran dan hadis. Dan itu harus disebutkan. Kalau ini kan jadi tidak lengkap dengan minal kitabi wa sunnah, baik secara langsung maupun tidak langsung, harus ada itu. Al masalatu tsaniyah, utai masalah yang kedua, iku fi syurutil ijtihadi, dalam syarat-syarat ijtihad. Al awalu utai sing pertama, iku ayyakuna yen to ana sapa mujtahid. Orang yang ijtihad itu harus aliman, wong sing alim tenan. Binususil kitab wa sunnah, kelan nas-nas Al-Qur'an dan hadis. Fa in qasura mongko lamun supet terbatas sapa wong fi ahadima dalam salah sini kitab dan sunnah, tidak komplit penguasaan Quran dan hadisnya, lam yakun mongko ora ana sapa wong iku mujtahidan mujtahid, wala yajuzu lan ora kena lahu kudu wong apa al-ijtihadu ijtihad. Jadi makanya kadang-kadang ada orang sekarang ini berfatwa begini-begini gayanya kayak wong ijtihad, tapi ternyata dia tidak menguasai Quran dan hadis. Mengatakan ini tidak ada dalilnya, jebul no, ngono kira ya. Ngono kok mujtahid ya ora. Banyak tuh pernyataan-pernyataan ngono kuwi. Mengatakan ini bid'ah, ini tidak ada dalilnya, jebule ono. Jadi orang yang tidak menguasai Al-Quran beserta mestinya dia tidak hanya Al-Quran toh. Supaya dia memaknai Al-Quran tidak keliru, dia harus punya ulumul Quran. Dia harus ngerti maknane, sababun nuzule, kenapa ayat itu turun. Apakah itu termasuk ayat yang mutlak atau muqayyad. Kayak gitu rumit toh, itu am atau khas. Ya. Belum lagi kalau terjadi nasikh mansukh dan sebagainya dan sebagainya. Lah berarti dia harus menguasai tafsir dong. Lah ana wong kitab tafsir wae duwene ming Jalalain tok. Malah kadang-kadang Jalalain ora duwe ana jalan lain. Kita Jalalain aja ndak punya tapi malah jalan lah lain. Lah ngono kok dadi apa mujtahid? Yo mohon maaf, itu bukan mujtahid. Ya kayak gitu yang tidak menguasai masalah Al-Qur'an. Yo jangan berfatwa seenaknya, dapat berijtihad dan sebagainya. Lagi duweni kitab terjemah Al-Qur'an rumah sana wis dadi mujtahid. Ya lagi ngerteni terjemah. Bismillahirrahmanirrahim. Kudune dene duwe kitab tafsir pirang-pirang lan diwaca, ora mung duwe tok. Duwe dipasang ning lemari ora tau diwaca. Ya padha wae padha karo ora duwe. Ngono kok ijtihad, ya padha wae. Orang yang kosong tidak bisa memberi kok. Orang yang tidak punya apa-apa tidak bisa memberi apa-apa. Paham enggak? Orang yang tidak menguasai tafsir Quran dengan segala aspeknya, dia tidak bisa memberi pengertian tentang Al-Quran. Kalau tidak bisa memberi pengertian tentang Al-Quran, dia tidak boleh jadi mujtahid. Gitu loh, betul. Oh, untuk saya kitab tafsir pirang-pirang itu dengan madzhabul
mufasirin sing macem-macem. Tak ora menguasai yo urung kena dene. Wala yajuzulahul ijtihad. Wala yustaratu. Lan ora disyaratake apa ma'rifatuhu ngawurune mujtahid bijami'il kitab iklan sekabehane Al-Qur'an wa sunnah lan sunnah bal bima balik lawan sesuatu ya ta'ala ku terkait apa ma min huma sang Alkitab wa sunnah bil ahkam lan pira-pira hukum. Lah yo ayat Quran sing termasuk dalam mengandung hukum aku yo pirang-pirang lan iku penafsirane kudu dibuka kabeh tafsir-tafsir iku yang berkenaan dengan hukum. Ku ya mumet ora saben wong. Belum lagi mengenai hadisul ahkam. Ahadisul ahkam jumlahnya ra yo pirang-pirang. Puluhan ribu. Lah puluhan ribu itu sudah dikuasai belum? Belum lagi nanti cara menafsirkannya. Wah, payah. Orang menguasai ngono kacau Ustaz. Contohnya wae dengerin salat kan ana kabira walhamdulillahi katsira kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asla inni wajjahtu ta. Itu yang ada di hadis wajjahtu ta ini itu bid'ah. Tidak ada satupun hadis yang meriwayatkan bahwa pakai ini langsung wajah tuh. Wah. Yang pakai ini itu bid'ah mungkarah. Jurusan jahanam. Waduh. Nggih. Ternyata riwayat-riwayat lain ada. Jadi ada dua riwayat. Ada yang ini wajah tuh, ada yang langsung wajah tuh. Ngono lho. Jadi terus diklaim sing bener hanya wajah tutok. Nah ini wajah tuh neraka. Lah padahal dia belum membuka kitab yang lain. Jebul dibuka kitabnya ono ini wajah tuh. Tiwas diamuk-amuk jahanam kecelik. Lha ngono to wis diduduhne kecelike to oleh beberapa ulama NU. Ora gelem ngakoni. Donge kudune kesalahan ngakoni secara terbuka bahwa kemarin saya salah. Kudune ngono ya. Jadi kalau ada pernyataan ternyata itu salah, ya harus mengatakan saya salah kemarin. Jadi dijarke wae, dijarke wae kaya dene masih berpendapat demikian. Ngono mulai karena tidak menguasai hadis-hadis hukum. Hadis hukum jumlahnya akeh ribuan, puluhan ribu. Asani kadang tuh gampang boleh. Utai nomor loro. Oh iya, kadang-kadang mereka gini loh. Aku harus bukain yang fiqh sunnah. Aku harus bukain dengan kumpulan hadis-hadis hukumnya Pak Hasbi As-Siddiqi. Lah memangnya itu sudah komplit. Halo, paham enggak? Kalau belum komplit, tewas kamu berfatwa. Asani utai nomor loro. Iku ayyakuna yen to ana sapa mujtahid iku aliman kudu wong sing alim bilisanil arabi kelawan lisanul arab. Kamu ngerti jenenge apa jenenge kamus Arab iku lisanul arab pira jilid nih pira 19 jilid gede-gede 19 jilid. Nah pengen dadi mujtahid kuwi kudu mbok untal ngono. Untal mujur Pemalang. Lah ya wong maca kok urung bener kok mujtahid. Apa meneh kok maca lisanul Arab sing jumlahe pira mo? 19 jilid ngono. Tambah ora mungkin. Fi haitsu yumkinu. Lan sekiranya mungkin akehu ing wong mujtahid napa tafsir rumah menafsiri barang. Warata semoga apa ma fil kitab dan Al-Quran
minal ghoribi sang lafal ghorib wa nahwihi lan sepadane al ghorib. Wong ini walau kadang-kadang kita kayak gampang tapi kadang ya ini gawe angel bulet kita pi. Wa inna ma yatamakkanu angel sini mungkin sapa wong sing mujtahid mau ma'rifati ma'anihi saking ngawuri makna-maknane Al-Qur'an wa khawasi tarakibi lan keistimewaan susunane Al-Qur'an wa mal barang istamat memuat istamat memuat menapa khawasu tarakibi alai ngatasé ma millata fil mazaya sange lembut-lembute keistimewaan sana fa'ile sapa man wong fa'ile ya tamakan kana ana sapa man iku aliman wong sing alim bi ilmin nahwi lan ilmu nahwu deloken wong sedo istiad-istiad iki nahwune piye malah sing tahu belajar nahwu nganti nemen-nemen malah mayoritas santri-santri NU malah do apal alfiyah ngono wae zaman dhisik yo ono apal bolak-balik barang. Terus di samping kuwi yo sarah-sarahe diwaca. Nguasai nahwu wae ora. Wasarfi kurang mampu iki. Wasarfi lan sorof. Kudu menguasai nahwu sorof. Deloken sing do gembar-gembar ijtihad kuwi fatwa. Mbak Nasrif itu keliru kabeh ngono. Nasrif do rai iso. Kuwi terus piye ngono kuwi. Lha ngono kaya wis konangan ra iso ngono yo ndablek bisa terus kowe. Fatwa terus. Wis ngerti kaya ngono kuwi. Lah sing muridé wis diduduhi karo gurumu kaya ngono iso tetep ngaji terus becikne. Ora golek guru liyane sing iso sorof. Padha wae bulet aku delok. Fanatike lho pol-polan. Ora sono ora sorof. Wal ma'ani wal bayan ilmu ma'ani wal bayan. Ini ilmu balaghah wal badi' maksudnya. Ilmu balaghah itu kan mencakup 3 macam. Al ma'ani, al bayan, dan al badi' wal badi'. Bangsa mengandung keindahan. Ini perlu ngerti. Ini hanya untuk mempercantik kalimat saja misalnya. Hatta yasbuta sehingga tetap sehingga kuat lalu gede mujahid fi kulli fannin dalam setiap fan min hadhil fununi sang ikhlas pira-pira fan apa malakatun sifat sing tertancap. Waduh, ini sifat sing tertancap. Nahwu sorof balaghah di dalam balaghah ada ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu badi kudu tertancap. Ora usah tertancap gawing wae ora ngono kok. Tertancap gitu. Jadi itu belajar balaghah apa mereka? Ada pesantren kan ono balaghah Al-Jawharul Maknun dengan syarah-syarahnya. Kemudian ada lagi meningkat Uqudul Juman dengan syarah-syarah dan khasiahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innahu mawqa sa'binu zaid inda dzalika nalikane mengkono-mengkono malakah mau iku yang duru iso ningali ngono sapa mujtahid. Fid dalili kila ing dalam dalile. Nazaran sahihan kelawan ningali sing bener. Ngono kuwi angel, durung meneng dene harus tidak cukup itu saja nanti. Kaya ning ngene nak Quran mau kudu ana ngerti paham apa sababun nuzul. Ning ngene hadis ana
sababul wurud. Bab nanti ketahuan mana hadis yang nasikh, mana yang mansukh, itu harus diketahui mana yang terdahulu, mana yang disampaikan Rasulullah paling akhir. Wah itu ora ono nek nang sorot balagomane. Bayan batik ora ono. Itu ilmu tersendiri. Kemudian hadisnya itu sendiri kekuatannya sampai di mana? Sahih, sahih li ghairi, hasan, hasan li ghairi, apa dhaif. Dhaifnya bagaimana? Dhaif sampai tingkat syadid, apa dhaif yang tidak syadid. Nemen dhaif. Oh iku ora butuh melu sabrek. Ora cukup kita sing sampai lagi. Wa yastakhrijuna iso ngetokake ngono sapa musaid minhu saking ad-dalil al-ahkama ing pira-pira hukum istikhrajan qawiyya kelawan mengeluarkan yang kuat. Asali sute nomor 3 iku ayakuna yen ono sapa niku wau mujahid iku aliman kudu pinter bi ilmi usulil fikih lan ilmu usul fikih. Ya anna hadzal ilma karena saat ini ilmu huwa ya hadzal ilm iku aimadu fistatil istihadi cagae bangunan istihad wa asasi lan dasare istihad alladzi taqum kang berdiri alaihi ngatasé istihad apa arkanu binahi bangun apa jenenge bangunan-bangunane atau tiang-tiang bangunane istihad. Tapi usul fikih kudu sing lengkap aja nganggo usul fikih iki. Usul fikih sing komplit dijelaskan kabeh adilah syariah seperti kemarin itu. Al masalatu salisatu tema masalah kaping 3. Iku fi tajazzu'il istihadi ing dalam bagi-bagi istihad. Wa utai tajazul izzat iku ayakuna yen to ana iku lahu sapa al alimu wong sing alim iku qad yahsuru terkadang hasil lahu gede wong sing alim fi ba'dil masail ing sebagian pira-pira masalah apa ma barang wa utai ma iku manatul ijtihadi gon gumantunge ijtihad minal adillati sang pira-pira dalil duna ghairiha ora liyane al adillah qala ngendikan sapa al muhaqqiq Ibnu Daqiqil Aid al mukhtar utai sing terpilih iku annahu sakmene kelakuan iku ya tajazau iso dibagi-bagi apa istihad li annahu qad rono sakmene kelakuan iku qatumkinu terkadang mungkin apa alinayatu memperhatikan bibabin kelan satu bab minal abwabil fikiyati saya bab fikih hatta tahsula sehingga hasil apa al ma'rifatu ngawarui bima akhidhi ahkamihi kelawan panggonan sumber-sumbere hukume apa jenenge babin mau wa idza hasalat nalikan wis hasil apa al ma'rifatu ngawarui bil ma'khazi kelawan sumbere amkana mongko mungkin apa istihadu istihad fakasirun mongko utai akeh minal mujtahidin sing wong sing ahli istihad iku qad suila temen ditakoni sapa kasir falam yujib mongko ora jawabi sapa kasir fakasirun utai wong akeh minhum sing mujtahidin iku suila ditakoni sapa kasir fa ajaba mongko jawabi sapa kasir fil ba'di terus sebagiane wahum halite mereka mau iku mujtahidun disebut mujtahid bila khilafin kelawan tanpa perbedaan. Misalu zalika utai contohnya mengono lah suila mau falam yujib iku ma perkara ruwiyasi batake apa ma anal imam Malikan sakjane Imam Malik iku suila ditakoni sapa Imam Malik an arba'ina sang 40 apane masalahatan masalah Pak ajaba mongkon jawabi sapa Imam Malik fi arba'in ing dalem papat tok minha saing arba'in
Wa qala ngendikan sapa Imam Malik fil baqi dalam sekarine la adri aku ora ngerti. Al masalatu rabi'atu te masalah kaping papat iku fima ing dalem barang yang bagi sayukya apa ma halal mujtahidi ing atase mujtahid fa alaihi mongko iku wajib ing atase mujtahid awalan den permulaane ayang dura utawa yen ningali sapa mujtahid fi nususil kitab was sunnah ing nas-nas Al-Qur'an dan hadis wa malan barang ustafatu iso diambil kesimpulan apa ma bimantukihima kelawan mantuke teksnya Quran hadis wa mabhumialan kesimpulane Alkitab lan as-sunnah baik mabhum muwafaqah maupun mabhum mukhalafah fa ilam yajid mongko lamun ora nemoni sapa mujtahid nazara mongko ningali sapa mujtahid fi af'alin nabi yang dalam tindakan-tindakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa fi taqriratihi nuring dalam penetapan Nabi li ba'di ummati kanggo sebagian umat Nabi summa fil qiyasi nuri ningali ning qiyas so, pertama ningali mungkin ana sing disepakati para ulama fil ijma' summa fil qiyas ngoten. Wa idza awaza nalikane gawe angel hu mujahid apa zalika mengkono lah mau ayam duro mau kulu yaskabane zalik ketika digulai ning ngene teks Quran hadis ning ijma' qiyas ora ketemu tamassaka mongko berpedoman ngono sapa al mujahid bil bara'atil asliyah kelan bara'ah asliyah wa alaihi lan iku wajib lah. Sebetulnya ini yang kemudian disebut dengan al-istishab itu. Okay, al-istishab melangsungkan hukum yang sudah ada. Okay. Istishabul asli. Berarti ini ada tambahan lagi baru aslinya. Di atas kamu tidak mengatakan begitu. Di atas kamu hanya mencukupkan hanya kepada Quran dan hadis. Sekarang di sini ningali ning qiyas. Ijma' ora katut. Nah, ijma' kudune katut. Ijma' nul qiyas. Kemudian baru bara'ah asliyah istishab. Nah, kemudian nanti dilihat lagi ada permasalahan misalnya tadi bagaimana mungkin tidak itu masuk ning istihsan. Maslahah mursalah kalau memang tidak ada dalilnya sama sekali dilihat kepada maslahah mursalahnya. Wa alaihi lan iku wajib kate mujtahid inda ta'arudi nalikane pertentangan bainal adillatain bainal iki bainad dalilaini ngoten ora adillataini ora ngono bainad dalilaini dalilaini piye dirubah ad-dalilaini ad-dalilaini dua dalil ora adillataini. Kalau ada pertentangan di antara dua dalil wa alaihi lan iku wajib ngateni mujtahid inda ta'arudi nalikane ketemu ana pertentangan bainad dalila ini ayu qaddima utai yen to dhisikake sapa mujtahid tariqal jam'i ing metode kompromi mengkompromikan ala wajhin makbulin ing atase arah sing bisa ditampa kalau masih mungkin dikompromikan. Fa'in a'waza mongko lamun gawe angel hu ing mujtahid apa zalika amrul al-jam'u dikompromikan angel Raja mongko bali sapa mujtahid
ila tarjihi maring menangake salah sijine bil murajihati kelawan barang-barang sing lawan alasan-alasan untuk memenangkan. Al maslahatul khamisatu utai masalah kaping 5 iku hal kullu mujtahidin musibun. Bismillahirrahmanirrahim. Wala ngendikan sapa jumhurul ulama, mayoritas ulama, laisa ora ono sapa kullu mujtahidin setiap mujtahid iku musiban bener. Wa innal musibah lan sak temene sing bener minhum sang para mujtahid iku wahidun siji tok. Wastadalu lan gawe dalil ngono sapa jumhur bil hadis sabiti kelan hadis sing kuat fi sahih dalam kitab sahih. Wala wis ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al hakimu ta hakim iku iza ijtihad. Nalikane ijtihad sapa hakim fa asaba monggo memperoleh benar ngono sapa al hakim. Palahu monggo iku kedue hakim sing memperoleh benar mau ajrone uta ganjaran loro. Wa ini ijtihad lamun ijtihad sapa hakim. Wa akhta'a mongko nuri kliru sapa hakim. Palahu mongko iku kedue hakim ajrun wahidun uta ganjaran siji. Fa hadzal hadis mongko uta iki hadis. Iku ya dulu nuduhake apa hadzal hadis. Ala annal haqqa ing atas satu sing bener iku wahidun siji tok. Wa ing kana Baingkana lamun ana sapa ba'dul mujtahidin. Sebagian orang mujtahid iku yuwafiqu nocoki ngono sapa ba'dul mujtahidin. Hu ing mujtahid mau. Fa yuqalu mau diucapake lahu gede mujtahid apa musibun. Kalau ada yang ana sing madani jaga bener. Yo ora mesti. Dong iki ra perlu iki. Wa ingkana ba'dul mujtahid yuwafiqu. Wa yasahiqu ajrain. Dan ngehai sapa mujtahid ajrane ganjaran loro. Apa mesti nek ana mujtahid terus didukung oleh mujtahid yang lain dua orang kemudian mesti bener ya ora mesti insyaallah mesti. Jadi wa ba'dul mujtahidin uta sebagian sing ijtihad iku yukhalifu bedani sapa ba'dul mujtahidin hu ing wong mau. Fa yuqalu mau diucapke lahu kanggo ba'dul mujtahid apa mukhtiun. Kliru sing beda misalnya. Yo ora iso to ukurane ngono ora iso. Tak janjane iki wa in kana ba'dul mujtahidin yuwafiqu fa yuqalu lahu musibun wa yastahiqu ajran wa ba'dul mujtahid yukhalifu fa yuqalu lahu mukhtiun. Iku kaya ana kurung. Mukhtiun kaya ana kurung karo wa in kana. Iki keterangan sing tidak menjelaskan neng malah memburamkan. Kadang penjelasan niku ora njelaske ning malah gawe burem. Gawe ra cetha. Karena tidak bisa kalau ana koncone berarti bener, nek ora ana koncone sing dukung berarti keliru. Yo ndak bisa. Wastiqaqu ta'ileng ha'i mujtahid al-ajra ing ganjaran. Iku layasal zimura memastikan apa kaunu anane mujahid mau iku musiban bener. Wasmul khata'i uta jeneng keliru alaihi ngatasi mujtahid iku layasal zimu ora menimbulkan napa ismul khata' ala yakuna ing yen ora ana iku lahu kudu mujahid apa ajrun ganjaran. Li annal ajra kana satu ganjaran iku ala ijtihadi ngatasé usahane ijtihade mujtahid la ala khata'ihi ngatasé ora ing ngatasé lupute. Al masalatu sadisah fil ittiba. Nah ini juga masalah nanti. Al ittiba utawi aran ittiba iku qabulu qaulil qail. Di kitab-kitab usul fikih tidak ada pembagian ittiba, adane ya mujtahid karo muqallid ngono wae. Mujtahid karo muqallid. Nak ora mujtahid berarti muqallid, nak
Muqallid berarti orang mujtahid. Tidak ada ittiba. Di sini dicoba untuk dipisahkan. Ada martabah tengah-tengah. Tidak mujtahid juga tidak muqallid katanya, tapi muttabi'. Apa benar ada posisi tengah-tengah itu? Karena apa? Dikatakan muttabi' itu orang yang mengetahui dalil. Mengetahui dalil yang sampai bagaimana? Kalau dia mengetahui dalil sampai sak detail-detailnya, dengan perangkat usul fikihnya, tafsirnya, hadisnya, segala macam, termasuk ilmu-ilmu pembantunya, ya dia mujtahid dalam masalah itu. Kalau dia hanya tahu terjemahannya saja, ya dia masih muqallid. Ngoten loh. Jadi pembagiannya hanya dua tok, mujtahid karo muqallid. Di kitab-kitab usul fikih yang lain ya hanya dua tok itu, mujtahid dan muqallid. Tapi kitab ini cenderung untuk membagi menjadi tiga untuk dan mengarahkan orang untuk menjadi muttabi' tidak muqallid katanya. Mari kita perhatikan di sini. Al-ittiba'u ta'i ittiba'iku qabulu qaulil qaili. Menerima ucapannya orang yang berbicara. Wa anta halite sira iku ta'lamu. Ngerti sapa sira hujatahu ing hujae qail. Wa huwa halu ta'i ittiba' iku makmurun diperintahake apa bihi ittiba'. Kala ngendikan sapa Allah Ta'ala fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Padha takono sapa sira ing ahla zikir para ulama in kuntum lamun ana sapa sira kabeh kula ta'lamun. Ai fas'alu tegese padha takono sapa sira kabeh an ilmihim sange ilmune ulama minal kitabi was sunnah la ar-ra'yihim ora sangka pendapate ulama al-bahti kang murni ming pendapate tok murni. Apa betul? Lah berarti kalau ulama itu bagaimana akan menjelaskan? Misalkan menceritakan ulama itu tentang apa? Membahas apa? Mamane contohnya? Tentang mamane, tentang iddahnya wanita misalnya, bahwa iddahnya wanita yang ditolak itu adalah salah satu quru, 3 quru. Terus mujtahid itu mengarah kepada 3 sucian misalnya, atau mengarah kepada 3 masa haid. Apa dia harus menjelaskan jelimet tentang permasalahan quru? Apa orang awam paham atas penjelasan itu? Enggak bisa toh. Dan kalau itu harus begitu semua, ya mumet, ora barbar. Ora barbar. Penafsiran ini bahwa an ilmihim sampai tidak hanya ra'yihimul bahad harus begitu, itu yang tidak betul. Tidak harus begitu, kecuali kalau hal-hal yang mudah, yang secara badihi, secara gampang bisa dicerna. Hal-hal dalil-dalil yang sharihah, yang cetha-cetha, yo gampang. Lah sing angel-angel, sepura cetha, yo ora iso. Ora cetha ora iso. Kon jelaske nganti ngoten yen jlimet ning mboten saged. Bismillahirrahmanirrahim.
Seorang mengajari orang lain sholat misalnya, sholat, dia mengatakan kamu ngadeg berdiri itu wajib, kemudian takbiratul ihram sambil niat, terus kemudian kamu baca suratul fatihah itu wajib, selainnya sunnah. Apa perlu kita jelaskan dalilnya bahwa membaca surat-surat setelah suratul fatihah itu sunnah? Piye? Kudu dijelaske. Lah selak wong kuwi ora salat malah engko. Wong diwarai carane salat iki sing wajib, iki sing wajib, iki sing sunnah. Ngerti ngono wae alhamdulillah toh. Terus gelem nglakoni wis alhamdulillah. Nah kuwi kon njelaske coba misalkan tahiyat ula. Kenapa tahiyat ula dimasukkan sunnah? Sunnah abad atau sunnah muakkadah katakan. Kenapa tidak wajib misalnya? Piye lentrangno? Tidak semudah itu. Li'annal makmura krana sak temene sing diperintahke bisu alihim kelawan nakoni ahlu zikri hum ya al makmur bisu alihim iku ahlu zikri ahlu zikr wa zikru utawi zikr huna indam kene huwa ya zikr iku kitabullah ta'ala wa sunnatu rasulih la ghairi ma ora selain kitabullah la sunnatu rasulih. Iku digiring dalil ki meng Quran hadis tok ya secara direct seolah-olah begitu. Lah yang indirect tadi itu gimana? Apalagi yang terkait dengan kias-kias itu tadi. Sing dilimete kaya ngono kias iki. Apa ya kudu dijelasake kabeh karo wong awam. Iki masalah sadisa itu dongeng ora perlu, karena tidak ada di kitab-kitab usul yang lain, tidak perlu tulisi wae masalah sadisa tidak ada di kitab-kitab usul yang lain gitu. Jadi sebetulnya tidak perlu. Bismillahirrahmanirrahim. Li'anna hadhihi syari'atul mutahharah, karena saat ini ikilah syariat yang dibersihkan iku imma minallahil alim ana kalane sanging Allah sing maha ngerti al hakim maha bijaksana wa zalika utai mekunolah minallah mau iku al qur'anu Quran wa ya zalik wa zalika utai mekunolah minallah wa ya zalik iku al qur'anul karim au mir rasulillah sanging rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pakana mangko ono apa al muradu sing dikarepake ya ahli zikri lan ahli zikri ku ahli Quran wa sunnah. Al Quran dan sunnah. Ini gara-gara itu tadi. Gara-gara mereka fokus kepada sumber direct. Sumber yang indirectnya tidak dikupas dengan baik dalam kitab ini. Indirect itu tadi seperti kias dan sebagainya. Hukum-hukum yang tidak langsung, apalagi kalau umpama yang direct saja itu pun harus menjelaskan sekarang betapa sulitnya. Hadis ini contoh aja gini aja. Hadisul Qullatain. Orang-orang jumhur sepakat, nih, para muzahidin banyak yang sepakat bahwa nak banyu akeh kena najis. Banyu akeh kena najis. Banyune tidak berubah, tetap suci menyucikan. Ana tai tikus nyemplung nang kolah gede. Berisi ribuan liter. Ora apa-apa. Sepanjang tidak berubah. Lah kuwi dalile ndi saiki? Ayo. Kuwi jelaske kuwi. Kamu jelaske tentang bahwa dulu itu ada Qabilah Hajar. Kulahnya itu terkenal. Satu kulahnya kurang lebih menurut beberapa sumber itu 108 liter per kulahnya. Kalau dua berarti 216 liter. Lah hadis tentang Qullatain itu bagaimana kekuatannya?
Kekuatannya dia dhaif, tapi dhaifnya tidak terlalu, cenderung bisa masuk hasan li ghairi. Lho kenapa begitu? Lah yo ora bar. Ngaji sak perkara wae ora rampung. Durung sing terangno urung karuan iso sisan bar. Ngomong ora sedo salat malah. Jadi makanya ojo apa istilahnya kadang bergaya muluk-muluk supaya kita tidak taklid buta. Taklid itu sesuatu yang jahat, kayak jahat. Piye to iki? Apa zaman sahabat ya harus begitu? Ketika sahabat-sahabat yang tidak tahu misalnya menanya pada sahabat yang lain, ya sudah diterangke, wis ditampa. Ana dalile yo oke, nak pas sing gampang, sing pas rumit indirect tadi yang rumit tadi orang nganggo dalil ya ora apa-apa, mereka terima, langsung diamalkan. Itulah kejadiannya dulu-dulu begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang al-mas'alatus sabi'ah, utai masalah ketujuh. Iku fitaklidi dalam nerangake taklid. At-taklidu taklid lughatan dalam arti bahasa iku makhuzun. Diambil minal qiladah. Sange kalung alati yuqallidu. Atau tali. Yuqallidu kang naleni sapa ghairuhu liyane wong biha kan qiladah. Tapi nak qiladah itu bukan tali, sebetulnya lebih cenderung kepada apa? Kalung. Bukan orang lain naleni. Ya kita nganggo kalung dhewe iso. Wastilahan iki mau mengarahkan kepada bahwa taklid itu jahat gitu. Wastilahan ing dalam istilah. Iku qabulu qaulil qail. Menerima ucapan seseorang. Kalau seseorang itu mujtahid gak apa-apa toh. Wa anta halita sira iku la ta'lamu orang ngerti sapa sira hujjatahu ing hujjahe al-qail. Tanyakan kepada mereka. Apa sahabat-sahabat yang tanya pada sahabat yang alim sampai harus detail. Ya. Para tabi'in yang tanya kepada sahabat apa harus sampai detail itu. Apalagi masalah-masalah yang dalilnya itu indirect, tidak direct langsung. Quran hadis. Lah ini coba. Ataklid itu taklid mazmumun tercela. Nek ana itu dosa, sahabat tabi'in dosa kabeh. Ini tidak cocok kitab ini untuk masalah taklid dan sebagainya, ada ittiba. Mazmumun tercela, tidak mazmum, ghairu mazmum. Tidak mazmum. Qala ngendikan sapa Allah taala fi zammil muqallidin. Ing dalam menacat orang yang taklid, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la yaqiluna syai'aw wa la yahtadun. Lah iki mosok ayat ini adalah mencela orang yang mengikuti tradisi mbah-mbah mereka, bapak mbah mereka, yang bukan mujtahid, mengikuti tradisi yang bertentangan dengan akidah dan syariah. Kalau mujtahid itu jangan menggali hukum dari Quran, hadis dan secara direct maupun indirect kok. Loh, dalil kanggo orang-orang kafir yang mengikuti mbah baik kok diantemke karo orang yang beriman, orang muslim yang beriman mengikuti kiainya, mengikuti mujtahid kok disamakan dengan itu. Iku syattana namanya, jauh berbeda. Lagi repotnya kitab iki banyak yang dipakai di madrasah-madrasah, sedangkan gurunya yang mengajar apa adanya. Akhirnya murid-muridnya madrasah dicekoki dengan ini. Orang ngono NU keliru ya membolehkan taklid misalnya. Enggak keliru. Ini dalilnya yang ora pas. Ora pasnya dipas-paske itu nih.
Bismillahirrahmanirrahim. Wong iku dalil kanggo wong sing ngikuti wong-wong kafir sing ngikuti tradisine mbah-mbahe. Kanggo mencela mereka. Mosok dalil untuk mencela mereka kok diumpake kanggo ngantem seorang mujtahid yang bersungguh-sungguh menggali agamanya Allah, kemudian muridnya mengikuti beliau kok dicela seperti ini, ya nggak bisa. Itu ayatnya pasti ya, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Pas lagi ya hadis tentang al ulama warasatul anbiya, kuwi justru memuji orang yang mengikuti ulama. Ora kok malah dalil sing kanggo wong kafir dinggo kuwi, wah wis ra garuk blas. Lah meneh iki dalil kanggo wong Yahudi Nasrani dimpake kanggo wong sing ngikuti mujtahid. Wah, kacau iki. Iki anu. Wa qala ngendikan sapa Allah jalla sya'nuhu, alimahu agung apa sya'nuhu. Sifat-sifatnya Allah. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbabam min dunillah. Mereka orang-orang Yahudi Nasrani menjadikan pendeta-pendeta rohaniawan mereka menjadi Tuhan-Tuhan selain Allah. Lah apa orang-orang yang begitu Imam Syafi'i menuhankan Imam Syafi'i? Siji ora ono. Wah wis jan. Iki ora pas iki. Wa qad fassara, lan temen wis nafsiri sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadil ayata ing ikilah ayat. Alama ing atase barang rawang riwayatake Mas sapa Ibnu Abi Hatim. Qila ditakokke lin Nabi maring Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan apa ta ana sapa mereka wong Yahudi Nasrani iku ya abudunahum padha nyembah sapa Nasrani Yahudi hum ing ahbar lan ruhban. Apa mereka menyembah terus sungkem nyembah kaya ning reca kae. Faqala mengendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ora ngono, tapi walaki yuhilluna lahum al haram. Tetapi ini padha ngalalake ngono sapa ahbar lan sapa jenenge ruhban mau lahum kang Yahudi Nasrani al haram ing haram wa yuhillunahu. Monggo nuli padha ngalalake sapa Yahudi Nasrani hu ing haram. Wa yuharrimuna lan padha ngaramake ngono sapa ahbar lan ruhban mau alaihim ngatasi Yahudi Nasrani al halal ing barang halal. Wa yuharrimuna mongko padha ngaramake ngono sapa Yahudi Nasrani hu ing halal. Fasaru moko dadi ngono sapa ruhban dan akbar bidzalika kelawan ngono lah. Yuhilluna kalau yuharrimuna mau iku arbaban pinaka pangeran. Lho. Mereka dianggap pangeran itu karena menghalalkan barang sing haram, mengharamkan barang sing halal. Apa memang demikian para mujtahidin? Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali. Apa memang mereka itu penyesat umat? Wis bahaya iki. Jadi ini mosok madakno dengan yang menyesatkan umat tadi. Mereka yang merubah Injil, merubah Taurat. Lah memangnya mereka merubah Al-Qur'an, merubah hadis. Para mujtahidin dalam Islam kan tidak. Mula hati-hati sing maca kitab iki nak mulang ning madrasah kudu dijelaske. Kondisi kaya ngene kudu dijelaske. Nak gak engko ya sakake. Justru kamu menyesatkan umat menurut saya. Mula nak menurut saya kalau aku jadi wong sing cedhak karo Menteri Agama ya tak omongi. Pak Menteri iku direvisi kuwi usul fikih sing dipakai di madrasah. Apakah itu as-sulam, apa itu al-bayan, direvisi saja mengenai bab-bab sing ora pas mau. Mosok madak-madakno mujtahidin dengan kuwi kaya ngono ku mau. Mujtahidin semuanya itu
misalkan 4 imam mazhab itu semuanya bersumber Quran dan hadis dan mereka sama, Qurannya sama, hadisnya sama. Hanya penafsirannya saja. Mosok padha karo Yahudi Nasrani. Sing pendeta-pendeta ini mungkin sebagian ana sing ngrubah-ngrubah mau. Yo ora iso padha. Ngantek ngalalake barang sing haram utawa ngaramake barang sing halal. Ora padha. Ora ngendikan sapa Imam Abu Hanifah. Ingkana lamun ana apa qauli ucapanku iku yukhalifu bedani apa qauli kitab Allah ing kitabe Allah wa khabar rasulilan hadis Rasulullah Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatruku mongko ninggalno sira kabeh qauli ucapanku. Ucapanku nak ngantek menurut kalian ada yang bertentangan dengan Al-Qur'an dan hadis, tinggalkan saja. Loh, ini malah menunjukkan betapa para mujtahidin itu tidak sama dengan ahbar dan ruhban. Mereka itu seperti itu. Mereka benar-benar menggali dari Quran dan hadis, dan yang secara indirectly kembali pada Quran hadis. Wa qala ngendikan sapa Imam Malik, kulluna utai sekabehane kita iku radun ditolak apa menolak wa mardudun dan berhak ditolak illa sahibah hadzal qabri kecuali pemilik ikilah kuburan, yakni ngersake sapa Imam Malik an-nabiy ing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Tidak ada kewajiban untuk mengikuti mazhab Maliki, bukan bahwa mazhab Maliki itu sengaja seperti ahbar dan ruhban menyesatkan umat, tidak. Jadi ojo di plesetke ucapan Imam Malik. Itu menunjukkan betapa kesungguhan Imam Malik bahwa ijtihad beliau murni dari Quran dan hadis. Ojo kok malah lho Imam Malik wae kon buang pendapatnya. Wah, lha iki Pak Yai. Nyimpulke ini ora pas. Ya ani ngersake mari Nabi saya. Wa qala ngendikan sapa Imam Syafi'i. Masalul ladzi utai perumpamane wong santri ya buka mencari sapa alladzi al ilma ing ilmu bila hujjatin kelan tanpa hujjah. Iku kama salihati bilailin. Kaya umpamane wong sing golek kayu bakar ning dalu-dalu. Golek kayu bakar di tengah malam. Yahmilu haling gendong sapa hatib khuzmatan ing sak bongkok. Wa bi lan iku ing dalem apa khuzmah mau af'a uta ana apa ular kobra talza'u kang nyokot ngono apa af'ahu ing wong wa hale utawi talibul ilmi kula yadri ora ngerti sapa talibul ilmi. Untuk talibul ilmi yo mencari semaksimal mungkin untuk talibul ilmi, bukan untuk orang awam. Yang talibul ilmi yang benar-benar untuk nantinya dia akan menjadi warasatul anbiya, ya dia harus maksimal. Wa qala ngendikan sapa Imam Ahmad bin Hambal, la tuqallidni, aja mengikuti sapa sira ning ingsun, wala tuqallid Malikan wala Sauri, lan aja ngikuti Imam Malik lan Sauri, wala Auza'i, wa khudz lan jibu sapa sira min haitsu akhadhu, sanging di panggonan pada jipuk ngono sapa mereka. Ini untuk thalabatul ilmi yang khas yang sudah mempelajari sekian alat ilmu itu, bukan untuk orang awam. Saben wong awam kudu apa menguasai mau kudu memahami detailnya permasalahan ya ora. Bismillahirrahmanirrahim. Ora bakal paham. Terangno sing nganti jlimet ya ora paham. Walhamdulillahirabbil alamin.